Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun para pepunden sepuh, para sesepuh, para bini sepuh, ingkang saduhu sampun pono ing pamawas, lebda ing pitutur, saha kiblating panembah ingkang pantes pinundi saha dahat kinabekten. Panjenenganipun para sarjana sejananing budi, para priyaga pangemban pangembating praja satriyaning negari ingkang pantes sinudarsana. Sagung rawuh sagung lenggah para tamu kakung suwana putri ingkang boten saged kabiji saha katiti asma lan kalenggahanipun ingkang dahat minulya. Para kadang mitra, preda, muda wiranem karang taruna ingkang sutresna sumrambah dumateng panjenenganipun para tamu kakung suwana putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Kanthi linambaran trepsila ing budi miwah ngaturaken sewu agunging pangaksama mugi pinarenga kawula hambuka wiwaraning suka wenganing bicara duwaraning kandha kanthi cumantraka marak mangarsa anggempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang nembe sakeca ambal wacana inggih awrat pradapa dawuh saperlu ambabar wicara nglestantunaken adat budaya kulon praga. Kajihna menika keparenga kawula ambabar ukara hangraket basa ngaturaken salah setunggalipun tradisi ingkang taksih kawriuri wonten ing tlatah Kulon Progo inggih menika merti sendang klampok. Menapa to ingkang dipun wastani merti sendang klampok menika? Sagung para rawuh ingkang kinurmatan, merti sendang klampok menika tradisi ingkang dumugi sakmenika taksih dipun adani lan kawriuri wonten ing tlatah Selo Timur, Hargorejo Kokap, Kulon Progo. Upacara menika katindakaken saben warsa mliginipun wonten ing wulan Sura ari kaping 7. Sagung rawuh ingkang kula hormati, sendang menika ageng sanget manfaati tumrap warga dusun Selo Timur lan sakiwa tanganipun. Pramila dumugi sakmenika tansah dipun upakara lan dipun pertani dening warga masyarakat minangka raos handarbeni saha wujud syukur ingkang tanpa pepindhan awit sampun dipun paringi warisan arupi sendang menika. Kagem nelakaken raos syukur dumateng Gusti ingkang akarya jagat, pramila para warga lajeng damel adicara upacara ingkang kasebat merti sendang klampok. Para rawuh ingkang dahat minulya, kados pundi adicara merti sendang klampok menika? Wonten ing upacara merti sendang klampok menika, uparampe ingkang kedah dipun cawisaken pepak sanget. Antawisipun tumpeng robyong, tumpeng tangi, tumpeng kukuh, tumpeng kemul, sega golong gilik, ingkung, kupat lepat lan jajan pasar. Sedaya uparampe sawau gadah teges piyambak-piyambak. Menawi sedaya uparampe sawau sampun cemawis, lajeng dipun kempalaken wonten ing sacelakipun sendang. Sasampunipun dipun acarani lajeng kamungkasan kanthi donga kunjuk dumateng Gusti ingkang akarya dumadi. Saparipurnaning donga, lajeng sedaya uparampe sawau kadhahar kembul bojana utawi dipun dhahar sareng-sareng. Prajenani bilih sedaya warga tansah guyub rukun. Wonten sakedhik dipun radinaken, wonten kathah dipun raosaken sareng-sareng. Sagung rawuh ingkang minulya, manfaat ingkang saged kapendhet saking merti sendang klampok menika bilih sedaya tumindak kedah tansah linambaran atur panuwun dumateng Gusti saha para luhur ingkang sampun ngawiti yasa saha mbangun negari menika. Warisanipun para leluhur saha sepuh kedah tansah dipun jagi lan kawuri-wuri. Ima menika ingkang wujud pitutur tumindak utawi ingkang wujud barang utawi yasan. Perlu ugi kita enget bilih sedaya warisan sawau namung ampilan saking putra wayah. Mila kita sedaya kedah tansah rumaos handarbeni kangge mangsulaken dumateng putra wayah. Cekap semanten atur kula bab bilih wonten kirang wijayang wicara saha tebing spasita ing selah bawa mawantu-wantu kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Matur nuwun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.